iki nek sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Guguk karepe Bagong Glanjang Nenggala seru banget le omong. Aku ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apikane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Mbok nek njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Tobat. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bale wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki niku jane enten apa? Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki rasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe, rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge, mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih to? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarka nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya, pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ning negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka Gojek niku keri.
ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi. Mengke nek kula ditakoke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama lho iki. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane urip ing atase sak Bagong. Niku nek duwe kepinginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama, iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahe dadekke pil. Pel semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patobat apa tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin lah. Ora usah isin kowe matura ora usah isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak wurunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning Bale Wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, Gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin, ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku menging kowe bali ning Bale Wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong, wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngapa? Pet-petan aku. Kok pet-petan sebabe?
Niki kula metung tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi. Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Iki. Berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor amben. Ora, jejer aku. Nan, Iya. ucul kelambian to. Entuk. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguhan dhuwur. Petra karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndara, Truk. Petruk mbalas SMS Ndara dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti? Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Mengurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani Ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. napa sirahe cukup? Sirahe sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh, nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, ndagene wangun. Kene. Batu-bat yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kirek. Batu-bat yo piye. Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu Ngara. Ning nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso dihapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok disetrika. Men kita bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Oke, gleleng tenan aku. Garwaning pun Kakang Diamon Diajeng. Kok Diamon? lali garwaning pun Kakang Diancuk Diajeng. Ana ya cangkem elek ki wis kulina. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing Adawa. Pangeran, Waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane. Kang Mas. Kang Mas ngono wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa, Bagong. Sebabe Iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang wis padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. bebasan seduma bathuk senyari bumi. Nadyan namung seduma jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip, tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat apa aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngreridu nggonku mangun lele, mangun bebrayan karo Siadi Banowati, mesti aku bakal mbudidaya menolak
Tobat. Satria kok ora iso basa Jawa. Lah satria blasteran. Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati? Iya, Pak Tobat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh. Ngopo kok keder suarane? Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu Ngastina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, Arang cangkeme amba e. Sone nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning panjenengan ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko nusul. Tobat. Diantengan mlaku kowe. Beda karo bojoku. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Mongko anggere sikile tengen napak. Kenene ngewo. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang sira Diajeng. Yai Dewi Banowati. Wonten pangendika ing ngadhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen paduka mbetaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian paduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bale wismaku, rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jenenge kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing gone TV yatim piatu iki lho. Batu apa, Pak? Panjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih, monggo sakersa panjenengan. Heeh. Pokoke kowe aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katunggal jabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina lebokke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos menika menapa?
Tegese wis apa tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa. Kula sumanggaaken. Dek Pate, Pripun? niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dek? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Mongko asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati, kula ingkang abdi kepatihan ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat. Monggo Penemban Durna. Pate sengkune kula aturi mlebet wonten ing taman sari. Gembol manyor-manyor ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante, Pripun Kakang Mlemban? nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mlemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran karaharjan nggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh, menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati nggih. Panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angaleoni jujul anusri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Boten wonten peremban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi dharma kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mapan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika ndadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci ndadosaken raos kula menika bingung. Krana kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan.
Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari sedaya mriki raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon. Ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedah dipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari negari Ngastina. Samangke ngaturi mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Kira nek Setyaki. Setyaki ora ini kaya ember kaya ngono. Lha iya, lha kok dadi isa kaya ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon telu saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke satriya baja hitam. Baja-baja dengkulmu melecat ora. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kokean gunung tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora sayang-iyong sengkune arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa nata Ngastina, wis ngerti. Ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkakake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe meneng. Wah, aku wis tetep ngantepi seduma bathus nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincung sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati urgane. Sayang. Wonten dawuh. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nang nganti Aak menang pokoke kowe tak goleke. Tobat wan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih ngertaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken.
Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, Inggih, estu. sithik wae. Mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging. Njaluk pamit, Yayi. Garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Kok ora ketemu ngakal to, Di? Kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana. Apa rasa ya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dhateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang kalawan putri Ngastina. Dewate, pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketapke Kakang Mremban. Tobat. Ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabot nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Heeh. Karto Kebu. Hus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu, kowe nyawanga karo kahananmu, kowe derajating wong ceplik, kowe derajating wong loro saudon telu saurupan, kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat, kowe wani bakal anggebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinju ngakhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang kene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kan ngomong wayang kok kangenan le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok koyo ana tengen kene iki kowe wani karo aku wani des rampung. Ciwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan sak pitu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur sakarepku sak kecekele. Luput weteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo panggal tak ayoni Karto Kuwat, Kartomarma.
Mati. Ah. Iya. Piye mo? Pun man isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong ki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jawata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune on maju ne. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Kartomarma, Karto Denda, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbane kedenda. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Ojo mlayu. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Edhe. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cek-cek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man.
Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tanpa iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jeleh urip. Jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Wawani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjarane. Kukulan wis banget. Siare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cit. Bajigur iki ra Bagong to? Pancen keparane to. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku? Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Kok ora sida perang? Jebule. Nek ra tak pernahke ngarep awur-awuran kowe jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ambone ra Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing apik nek omong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni.
Tergantung sing nglakoni piye. Nyatane Babagong iso dhaup karo Dewi Banowati ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek ndi parane wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu. Sapa Cit? Tutur-tuturmu gati nyampar gelas. Gobek-gobek ra karo-karuan. Ha iya. Rumah saku pun mantandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, Nun. Nyekel maling lho. Mboten. Malinge Bagong. Pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Nggih padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Bagong ora pasrah bongkoan tiban cundha maneh ora jeblok kaya muncul tukang pelantung apa. Maning jajaran sukertaning bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drei? Lho, Drai jengkulmu mlocot kowe ora. Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngopo? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mengkari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, meng ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki ning peperangan ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih. Atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah.
Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar we mungsuh iki. Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita, nek mungsuh aku kowe kentekan akal. Nyo, timbakno. Nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gethihe mergo tatu, aku isih iso glawat tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti PSIM. Tibanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Ger. Kula ingkang sowan Ger, nuwun mahapunten Bawan Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Bang lawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Bang lawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Bang Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Bang Ratu Banowati? Bagong Garwa. Eblek lanat Bagong gladak karo mate. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabi aneh iki. Ini ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong. Nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Nggone njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa ki sing ngerti ki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Nek masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nang ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku.
Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayali binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen strayali binatang strayali September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangono legane atiku, Mas. Loh. Wadah. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Lha iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ratatanan. Menungso ratatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot kuwi. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wak tamake jajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya ngomong. Wis kaya bakul obat. Iki dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinyah. Ngomong langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethe Nenggala jeblok wetemu. Mati dah, muter dening aku barang kowe. Mati dening aku manungsa ratatan. Tenanan iku aji kira. Lagi ketap-ketip bres. Apa masamu aku ora duwe kekuatan? Entenono. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Lekane ati kaya. Wah, member kaya ngono kuwi. Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso. Kados pundi? Yai. Sewu-sewu kalapatanipun Kang Raka Tadawadana. Nyata menawa ing dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara les lan boten atur dara.
Telanging Namansari wonten menungso ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banowati. Menungso ratatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungso menika kala wau. Mangirwi. Menawi panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tanwande malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Ngastina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut. Nadyan bawa penemban Durna melajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh kok Prabu. Menapa iki kula badhe kejalan dhateng Yayi Ratu Banowati, Yayi Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening malih menika. Ora badhe tindak dhateng pundi. Kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Bubar mawut lakuning perjurit rantak-rantak kaya sela blekiti. Sela ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngastina. Yayi Banowati pun kakang saya petekana diajeng garwaning pun kakang. Dereng ngantos paripurna imbal wacana. Kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa mangono pangudas maraning griya. Yayi Prabu Ngamarta, Yayi Kresna aku ingkang sowan Yayi. Koko Prabu damel kaget manahipun ingkang rayi Ngamarta rawuh paduka sajak kesesa mengko paridamel menapa Koko Prabu wonten menapa boleh kakang kowe ning apa rawuh ana ing Praja Ngamarta sajayana wigati Yai mugian katosna ing ngawuningan dinten samangke kula sampun prapta wonten negari Ngamarta ing wigatos kula badhe ngaturaken lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina Koko Prabu Ngastina wonten menapa Kresna, iya kula wonten dawuh Werkudara. Nggih. Janaka luwih-luwih. Nggih wonten maring adhawu. Jebul tinemune nadyan kabeh mau dadi abdining para Pandhawa nanging jebul ora padha nulat kalawan Pandhawane. Abdi Pandhawa ingkang ora padha nulat karang lakuning para Pandhawa ketitik ana sawijining abdi Ngamarta ingkang nerak kalawan pernatan gawe wiranging para Pandhawa. Wah, aja waton ngawu gawar ngawur nggonmu paring pangandikan. Sapa abdi Ngamarta ingkang nerak marang pernatan sarta gawe wiranging para Pandhawa. Rungokno pangandikanipun Kakang. Bagong mlebu Taman Sari negara Ngastina anggebang Yayi Ratu Banowati. Apa kaya ngono kuwi ora gawe wiranging para Pandhawa Werkudara? Menika menawi ngendika mbok nuwun sewu dipun taliti langkung permati langkung rumiyin. Lajeng pangandika paduka mengatur menika menapa wae dasar Gusti. Kowe aja ngalahke pun Kakang. Aja nglerokke pun Kakang. Aku weruh dhewe malah kowe sadu arep wujude pancen Bagong. Bagong wani mapan ing Taman Sari negara Ngastina nggonjak kelawan Yayi Ratu Banowati. Pakartine Bagong ing mengkono mau apa ora nyiprati rah letuh marang para Pandhawa? Dara. Nggih. Janaka maklipat tanpa pamit mesti bakal jemujug ning karang kadempel tak oyahe Yayi. Wah, iya Kresna. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Slamet tekaku. Wilujeng Den Nalagaring iya. Wilujeng Ndara. Iya Petruk. Wilujeng Gur. Enten apa sampean kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar?
ora nyono babar pisan. Jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan. Wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene. Ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Singlar saka unggah-ungguh sarta tata krama. Ing atase amung derajating Panakawan. Ing atase amung derajating Ceplik. Kowe kuwi mung batur, lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani. Mangke riyen to. Mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku. Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen kowe ora iso ngandhani anakmu, aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non. Rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran mar nek omong iki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku mung batur, mung Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk rang aku pamit jare. Panakawan. Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa. Tak tempuhke pendawane. Seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong Ndara Janaka karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan.
Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdat nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulasa hanyakara mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak samangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang perjaya dhateng Panakawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget-banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarep ana negara Ngastina. Nanjihke kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprini marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput, nanging diluputake dening para Pandhawa wekasan. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus keparengipun pukulun ulun bakal sak biyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Mubang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca ing strayali binatang panusmaning jajanan sukertaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, keparat.
Niki nek kula ora membersihkan nama nyucekke jeneng kula paling mboten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None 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 none. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kalih maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sak-sake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha iya. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gludhuk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku.
Nek mboten percaya kula trinanting kaliyan ingkang rayi pun Dewi Bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Aduh, katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas paosaken dhateng raipun Arjuna? Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe? Arjuna. Bareng Nyai Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Nyai Arjuna kuwi katresnane mung marang Nyai Ratu Banowati. Dene Nyai Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Ana siapa apa? Sabda Cihawati. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelino ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuki kenthongan, nutuki bong-bong. Tapa ngrame kok nutuki kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki anggurum sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuh? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajange dewan. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to, wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Mula toya kae pendhitane nyampar gelas meneh.
Rumangsaku kok wis ping pindho lho. Nanging boten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urus karo pecah barang. Sapa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe ya, keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparane. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan Liceng suwi. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati dengan semplo siramat. Sang Begawan Liceng Sumewah Lurah Bagong saiki semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud ki Lurah Bagong wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Apa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan niku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Lah kula niku nganti lara-lara. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek ampun terus glangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh. Denyai langkang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani aku njaluk ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ta. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik.
Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula mboten ajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggawa anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombene malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora. Leren. Wis ora do mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semar leren ra? Leren. Ah, wis ndelikke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, ngre dicipi jojoh nenggala. Nggawa nenggala barang ben sakmene. Sayang aku wis ora nesnane, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu, kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan kuwi, insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora bisa pisan. Wis kudu insap tenan aku, Tru. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina. Kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina. Sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi yen bogi yen wis santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki.